tresno iki pati tege ajagana nganti salawase tresno iki ra bisa-bisa nadyan aku neng ado papane. Langsung terus sih pripun. Tambah lemu, Mbak. Lah nggih. Mbak dia tambah lemu. Ojer niki. Desi iki rada cilik niki. Langsung. Langsung budhe. Lah nggih. Niki sing sel lemu budhe Mbak diane kowe. Nggih niki asli niat mau prodase nggih niki. Monggo Mbak Dia.